Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadadina dan sabar rahmatin jazam. Allahumma salli wa ta'ala ala wa Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajiba rabbuna min qaumi yufaduna ila jannati bisalasil. Sahabat Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu dikatakan Nabi ajiba lan wis gubuh Rabbuna sapa pangeran ingsun min kaum siji kaum yuqa duna iku kang pada untung ya dengan ila jannati maring swarga bisa silik ing dalam bentuk kaya rantai enten cangkeran ya, jadi kaya wong runtung tapi andrine enten hubungan siji karo liyane enten gandengane. Iku dipun sebat banget senenge wong mau runtunge sebab dene oleh mlebu ning swarga merupakan suatu rombongan ya. Andrian masuk ke surga dari satu sampai kepada yang terakhir. Dan itu sehingga nyenengaken katonan itu rombongan mau. Nah, niki sing dipun maksud hadis kang riwayataken saking Imam Abu Hurairah besok nang dina kiamat dipun sebat rombongan mau sing kaya dene wapun sebat salasili sarana ilmu tarekat silsilah niku wau. Lagi rombongan-rombongan wong sing dipun sebat oleh ngalap ahadu an syaikhin sahihun ma'dunun. Wong oleh ngalap tarekat enten silsilah nganti minal arwahil masyayikhi saking pira-pira roe guru-guru ila syaikhil hayy min syaikhil hayy ila hadratin nabi awit saking mursyid sing urip nganti nyambung maring kanjeng nabi. Niki sing dimaksud hadis niki para ulama-ulama thariqah sebab perlune oleh wong do malak pikir niku intine ngoten. Jadi hal sing menyangkut talqin thariqah niku merupakan suatu hal bagi orang yang mengaku dirinya di dalam hal masalah kemursidan. Sehingga saking hadis kalau wahum pun aturaken dari pun saking Sultanul Auliya ngendikane ngeten. Qala Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirra fal wajibu 'alal insani. Nah, maka wajib ing atase pira-pira manusia talabu hayatil qalbi luruh golek maring apa uripen ati maksudnya tauhid. Jadi gambaran wong sing ana tauhid niku atine murub. Bahasa itu hayatul qalb, hidup hatinya. Hidupen hati niki enten iman. Iman merupakan nur cahaya. Jadi ketika orang tidak ada imannya dipun sebat yang mau zulmah peteng atau dipun sebab dene kanjeng Nabi wong sing jahil ya jahlul
bodoh peteng ya. Mulane zaman riyen zaman Kanjeng Nabi lahir niku pun sempat zaman jahiliyah, zaman kebodohan. Artinya orang yang tidak ada imannya, mereka penuh dengan kemusyrikan. Ya, sing berpangeran bertuhan selain Allah. Niki dipun sebab bagi orang yang menghendaki kehidupan, ya, menghendaki kehidupan dan setelah mati besok mendapatkan ridhone Allah alias enten imane wajib kaya niku. Nah, jadi wajib saben menungsa ing dalem oleh golek uripe maring ati maksude wong sing enten imane wajib. Cara kang madrasah niku nazomane wa wajibu ala insani ma'rifatun ilahi fi istiqoni. Wajib kari-kari saben menungsa iku kanggo makrifat. Makrifat niku tegese ngenal weruh. Weruh niku sebab anane mripat peninggal. Teng mriki maksudnya peninggal itu peninggal dalam pengertian peninggal syariat utawi zahir, tapi pengenalan ruh. Makrifat niku wasilah nganggo roh. Nah, mulane cara ilmu tarekat ngenal maring Allah ada dua cara. Makrifatus sifat dan makrifatul zat. Makrifatus sifat ngenal nganggone roe. Yaitu sekarang artinya orang ruhnya untuk mengenal. Begitu juga jasadi mengenal maring Allah ucapane, pendengarane lan mripate. Maring apane sifat. Lah dene makrifat maring Gusti Allah zate besok di akhirat. Sesungguhnya apa yang namanya siapa Allah itu zate wujude niku dipun tingali besok. Nah, sehingga pengertian di dalam hal orang untuk mengenal kepada Allah dalam pengertian ada tauhidnya itu perlu. Kemriki bersifat golek tolak hayatul qalb. Nah, golek artinya mencari, sing dipun maksud tolak hayatul qalbi, ya uripen ati, wal akhdhu ngalap, ya ngalap, wal akhdhu an syekhin saking wong sing dadi guru. Bahasa itu syekhin sahih sing sahih. Guru sing dimaksud sahih teng mriki sing ahli nalkin. Sing siapa orang yang ahli nalkin, yang ahli mengajar, yaitu sebab yang mengajar ruhnya. Jadi sing diajarkan roe, sing ajar juga roe. Mulane bahasa itu kepahaman ngisi kalimat tauhid niku bahasa syariat nalkin. Ya, orangnya disebut mursyid. Niku sing ditalkin ora seperti ilmu syariat. Dijejeli utek tok, paham akal tapi roe kosong. Dekne wong nang talkin dikir niku sing diajari roe. Sing dipun ajari roe, sehingga roh yang akan diisi supaya gampang dipaham. Ya, ada imannya, rohnya. Orang yang ngisi juga rohnya, bukan omongannya. Jadi nek sing nggo nuntun ngisi roe dan ditalkin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucap la bareng sahabat yang niru kaya niku. Niki suara niku mengandung makna syariat lan makna pengertian hakikat. Wujudnya syariat ngucapekan Nabi lafale niku namanya syariate. Jerone juga roe ngrasakna. Sehingga ketika orang yang menalkin itu sudah dipun sebut orang ahli nalkin, sebab dia syariat fisiknya juga
mewujudkan ikrarnya kalimat tauhid, rohe ya ada kalimat tauhid. Ayo niku. Dene aturan waktu main didik nalkin rohe wong sing nalkin niku roh karo roh. Ayo niku. Jadi umpama nuntun oleh kula panjenengan rohe ana tauhid niku lisane wujude. Ayat kowe jadi ibaratnya wong sing kepengin dianggap oleh anak imane oleh talqin nalikane roe nerima nangkep. Datang mriki pun nyambung derek. Insyaallah. Iya. Sejen karo ilmu qiraah. Yen ilmu qiraah niku sing dipelajari namung ucapan tentang lafal. Makharijul huruf manjing metune suara. Aturane nang ucapan. Dadi gambarane wong ngucap niku lah lisane genahna apa sing dipun maksud suara utawi lafal. Contoh alif karo hamzah karo ain beda. Kaya niku sin sa karo tha karo sya sejen. Niku sing ngatur namine lisan, ilmune teorine ilmu qiraah. Sehingga ketika orang membaca lafaz kalimat tauhid, ucapan nikulah lafaz kalimat. Nah, ketika meyakinkan adanya kalimat itu di dalam rohnya, lah itulah kerjanya roh rasa. Iku maksudnya ngoten. Sehingga hal yang dimaksud oleh wajib wong talqin niku wau mboten akas pelengkap omongan. Bahasa sebatas untuk teoritis, tidak, bukan teori, praktek. Nah, praktek dudan teori. Teori niku teori, singarane ya teori. Iya, berteori netok la ilaha illallah, makraja ya bener apa-apane bener tapi jerone langka. Langka la ilallah. Niku tak genahe kaya niku. Nah, karena niku oleh mriki kanjeng saya ketika wajib sebab ketika orang mengucapkan la ilaha itu bukan sebatas ucapane fisiknya, lafalnya, tapi rohnya. Niku sing kudu dipahami. Nah, nikilah syarat seseorang yang mengaku dirinya ada iman. Niki latar belakangnya koyok niku. Nah, wujud penjelasan sing koyok niki dasare Quran. Dadi nek enten wong teorine mung maca lisane mawon, yen nyong pangerane Allah tapi jerone kosong. Niku terjadi awit zamane Kanjeng Nabi. Enten sekelompok orang mengatakan saya iman. Pangerane langkah liya kejaba mung Allah. Ngoten niku. Artinya bahasanya yang bahasa tauhid la ilaha illallah niku. Jadi banyak orang yang mengucapkan itu, tapi nyatanya realitas kenyataan yang terjadi banyak orang ngaku iman tapi jerone langka. Niku terjadi awit zaman Kanjeng Nabi taksih sugeng sehat. Beliau baru hijrah 2 tahun di Medina. Baru terprediksi, baru kelihatan. Niku ngoten asale. Jadi mboten asal-asalan, asal ngomong ngene mboten. Iki bukan teoritis, praktis. Yang teori ngucape ya, tapi yang prakteknya nyatane jerone langka. Lah niki sing kula maksud. Jadi ilmu tarekat adalah amal lahir batin. Bukan teori. Yang ilmu syariat teori. Ya, primer teori wong sembayang, kaifiyae aturan ilmune wis ana. Kaya niku. Namine hujjah aturan. Nah, tapi yang iman keyakinan. Nah, loro wujude penyerahan utawi istilahnya ketaatan, akibat efek dari yakin diwujudaken ketaatan
syariatane wong iman, wong sing disembah Allah. Allah wis ngatur yen ana wong ngandel maring Allah aturane. Lah niki aturan wong ngandel ing Allah enten nganggone ilmune syariat. Jadi yen ana wong ngene mantok orang ngerti syariat ya beli bener. Oh ya niku, beli bener. Lah ana wong ngaku imane pangerane Allah njogo sujud sembahyang ngono-ngono tutup kowe yo yang percaya yo ana pangeran. Tapi barang sembahyang kowe gambarane kaya niku. Nah, sing kaya niku wau supaya dipahami. Mulane bagi orang yang sedang belajar thariqah, kecuali wajib ilmu neng thariqah juga digoleki, wajib juga ilmu syariat. Kaya niku. Niki sing penting. Nah, niki sangat mendasar teori niki. Mulane kenapa soal wajib pertanyaannya niku wau. Sehingga berlaku dawuh niki wau sing dipun sebataken Sultanul Auliya fal wajibu 'alal insani talabu hayatil qalbil ukhrawiyyi. Yaitu ngalap oleh korbanan ing dalam golek uripen ati ukhrawiyyi, ning akhirat min alit talqini maring wong sing alit talqin fit dunya nang dunya qabla fautil waqti sadurunge akhire umur, akhire waktu mati. Dadi perintah sing diaturake Kanjeng Syekh ngukumi oleh wajib dasare Quran. Siji ilmiahe kaya niku. Praktek sebab oleh wajib kudu pun jelasakan Quran juga aja jare-jare. Nah niku sebab Quran sing oleh wajib maring wong sing ngalap talqin yaiku wong min ahli talqin teng mriki. Wong sing ahli mulang ngajar roh. Lah mulane ana wong begitu diangkat wakil talqin, latifah sing pitu urung ditalqin. Maksudnya wong sing diajari roh, bagian roh tidak paham, dia belum tahu. Lho kok ya mulang, lah niki pripun? Mulane cara ulama tarekat boten asal-asalan wong dadi mursyid. Niku jadi nek wong upama pandadi nalkin menguasai ilmu di bidang rohnya. Sing nuduna ilmu menguasai tentang roh niku gurune. Niku mursyid belumnya mengajarkan, mendidik, mengamalkan teori dan prakteknya. Setelah begitu baru proses pengamalan yang begitu dilakukan mewujudkan onsa memahami amaliyahnya. Jadi aktivitas kegiatan orang ini di bidang masalah roh, menguasai apa itu roh, amaliyahnya bagaimana. Niku kan. Jadi dengan pengertian ilmu liat bahasa yang lain, bukan sebatas asal-asalan. Kontak angkat boten. Mulane memerlukan proses cara segi teori. Sehingga apapun yang dia miliki secara syariat itu ada ketentuan. Jadi nek Gusti Allah panangkat seorang rasul, ya kersane Allah piyambak. Jadi anggar teori ini abaikan pun sedo. Kanjeng Nabi diingu bae. Begitu dididik, orang mampu wong tuane didik kaya nika apal Quran. Tapi persiapan yang semacam itu Allah sudah menyiapkan. Ning syariat enten. Niku kula genaken kaya niku. Walaupun semuanya adalah aturan dari Allah, kehendak Allah, tapi secara fisik sudah ada tanda-tanda. Nah, kayak gue. Sehingga hal-hal yang semacam itu perlu mengalami hal-hal prosesi lahir. Ini baru dia dicetak, ditakdir oleh Allah yang namanya Rasul. Aktivitas yang namanya uzlah niku sing perintah ya langka Kanjeng Nabi.
dan Gua Jabal Nur ya. Beliau setiap malam tak guru tapi Allah yang memberikan ilmu. Oh itu. Nah, setelah begitu proses terjadi kerasulan nyata-nyata diwujudkan. Mulane cara gampangnya wong ngomong istilah wong dadi mursyid sing kula maksud ora asal-asalan kaya oleh Gusti Allah ngangkat mari nabi. Sejak kalau ngangkat sebagai lurah dipilih, terus ngangkat jadi pegawai PNS, enten syarat diangkat. Barang orang memenuhi syarat, panitianya rekayasa, wis kono 5 miliar dadi. Bisa. Niku gambaran. Yang Allah mboten. Sebab ini nanti orang yang dipercaya oleh Allah untuk menalkin. Sebagaimana kejadian pada masa Rasul. Niku prosesnya mboten. Nah, mulanya mboten sembarangan. Sebab yang akan ditalkin ruhnya, yang nalkin ruhnya otomatis. Ayo niku. Lah milo di dalam alam pengertian fal wajibu 'alal insani talabu hayatil qalbi uriping ati secara keseluruhan. Ruhnya itu hidup berpusat di qalb hati. La wilayah yang ati bebling hati. Ya, kedudukan tauhid ketika orang sudah masuk ke wilayah hakikat di mana? Sebelum masuk hakikat itu di bidang makrifat di mana? Niku kudu paham. Sehingga tahu ruhnya. Dengan ketahuan ruhnya dia memiliki kemampuan untuk mendeteksi dirinya. Iya, wilayah saya ini. Itu bisa merasakan. Bisa wong memang Qur'ane kaya niku sih. Jadi seorang ada iman dan ada imannya itu bisa dirasakan dia sendiri. Kaya niku. Bisa dirasakan. Soal anak iman apa ora silangka iman ngaku iman kowe tak rekayasane setan. Sebetulnya orang munafik sadar bener ki yang langka imane sadar. Pak. Jadi aja dikira mene wong munafik ngomong mene yo ana imane nganti ini diomongi jengkel. Kowe omongan palsu, jengkel kowe gawean bae kan. Dewek sadar iya yang kaya swarga ya mangkel tapi bayang mau ya sadar. Niku sing kula maksud kaya niku. Dadi aja kaya perlu ya mesti perlu bisa. Kaya niku merasakan. Nah, niki sebab wong sing ngerti ilmu kaya niku. Angger sing ora ngerti ya jor kae. Oh. Ya. Niki dasare apa? Dasare Quran. Ciri dari orang mengerti ada imannya itu tergambar di dalam Al-Quran. Apa? Wujud daripada rohnya dasar. Ya niku. Mulane ketika orang ada seorang imannya niku pun sebab innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat. Niki prakteknya bisa dirasakan. Sak temene sing diarepaken Gusti Allah sing arane wong iman iku nalika disebut Allah dzikirallah disebut ya kalimat Allah wajilat ada getaran. Niki kan perbuatan yang dirasakan orang getaran wajilat qulubihim atine. Jadi dia tahu, tapi wong yang saiki krungu Allah, apalagi ngucap lisane. Wong bene krungu be wajilat apa maneh nyebut sendiri. Wis kaya sampean kula kan sering gambarna ta pahamna. Sampean seneng maring duit, oke lagi nyebar duit to sampean bagian ada gerakan roh ada ndak? Ada. Primen. Blayu kok. Ya. Lah bagi duit to.
Sampai belayu boleh? Belayu. Bisa ada belayu? Ya. Niku karena tembakan yang primer sampai itu. Belayu apa umpetan? Tenang apa saja? Sing ngrasakna niku roe. Iman juga begitu. Wis kira-kira nyambung. Itulah aktivitas roh. Niki bisa paham ketika orang belajar. Oh ya niku dipraktekkan. Ya orang dipraktekkan kur teori diwaca tok ya orang bisa. Mboten saged. Mboten saged upama macane bisa bayangke tapi orang talqin ya angel, orang bisa ngomong. Niki gambarane ngono. Mulane ora cukup nganggo ilmu tok menurut Imam Ghazali sebab beliau pengalaman. Macam kitab upama kaya niki lah. Kitab Miftahus Sudur. Wong tertarik diwaca, tapi dia tidak talqin. Ora bakal. Kaya niku. Ora bakal ngrasakna enake wong dikir langkah. Iya. Dadi kur paham akale tok tapi atine langkah kae kene. Mulane ajaran yen ana wong nengok nang ngaji, cocok nyong kae ngajine anggere esuk Ahad karo Sabtu. Ya talqino, nyong talqin tamu, anak beli wong ya. Niki nuduh nero. Ilmune cocok tapi jerone langka. Niku wis ajok meneh kira-kira kontrol awake kita koreksi. Jadi yang diamalkan kita adalah bukan sebatas teoritis. Artinya teori untuk asal-asalan, tapi harus praktek wujudnya pesan dari Imam Ghazali. Lihat, dipunaturakan inna fi hadhihi tariqati, ya insak temene ing ikilah dalan sing diambat dening ingsun lan wong-wong sing belajar tariqat. Inna akhoso spesifik khusus nan iki sing dilakoni. Inna akhoso hadhihi tariqati secara spesifik nang ilmu tarekat sing diambah dilakoni Imam Ghazali la yumkinul wusul, ora mungkin bisa tekak amale wong mau sing dilakoni syariate wis tapi ora bisa menjamin. Kaya niku bila ilmi nganggo ilmu tok ora bal bidauqi tapi nganggo roh mau bisa wusul. Niki sing ngendikan Imam Ghazali wis nglakoni, dadine muncul dawuh niku pengalaman. Niku lho. Sebab secara spesifik ilmu tarekat yang dibahas adalah praktis-prakteknya. Tutur teori. Mulane kan di bidang masalah ini mubalik harus berhati-hati. Nerangna maring ikhwan bab masalah zikir yang pancen ora bisa menguasai niku susah. Mulane apa pesan sekali, pesan beliau diberi beban. Apa yang dipesankan ilmunya jangan di luar kita, artinya di luar ketentuan. Mulane kudu paham benar. Mulane orang asal-asalan. Nah, yen wis oleh koyok niku roe jalan ngamale zikir sawise talqin, apapun ya aktivitasnya dia itu tadi. Sebab ana hubungan ketika ditalqin mursyidnya dengan muridnya itu ada ikatan. Lisan yang dia ikuti dari lisannya mursyid ketika ditalqin itu merupakan ikatan yashki ba'duha ba'dah. Ketika mengikuti niku begitu kalimat itu mengikat pada ruhnya dia. La ilaha illallahnya mursyid itu nyambung nyantel. Mulane ukurannya kena apa sih? Ana wong wis ditalqin langkah bedane lha niku. Malah pada bolak-balik ngatur rombongan tapi jebol. Pimen aku ta?
Niku sebab ketika dipun isi hubungan mursyid ngucap ayo bersama-sama cara abad dulu itu gitu. Zaman Kanjeng Nabi ngoten. Ikuti ucapan saya, sahabat juga bareng lah sampai 3 kali. Lisan Rasul mengeluarkan, diikuti lisannya para sahabat. Itu ketika bersama nangkep ruhnya. Merupakan suara rohnya, suaranya Rasul. Begitu juga murid dan mursyid. Suaranya mursyid, suaranya murid. Murid suaranya itu mengikuti sebab rohnya. Lah saya kisi murid orang mau la ilallah mau tapi jerone langka. Ya orang apa-apa. Iku lho. Mulane wah jadi mulane wong kali boten saged direkayasa. Iku yen wis nyambung koyo niku lalu dia diamalkan apa-apa yang telah dia isi dari musiknya. Satu kalimat yang dia ada ikatan dari mursyid ketika ditalqin itu terus kaya niku. Sebab ini niku punenten sambungane ibarat kayak setrum. Terus begitu dibaca terus niku mesti ana labete si guru marang Bumrono. Si guru ya kaya gurune terus niku prakteknya cara ngerti film kaya niku. Mulane aja ngomong meneh wis ditalken kentong nemen kentenge dhewek aja berarti kok orang ilmu tarekah. Jadi ini bisa apa sing kalau pangagerakkan kebuka macam-macam klasifikasi yang masuk wilayah makrifat tembus mari hakikat kaya Kanjeng Syekh sebab keluberan. Artinya labet dari gurunya Syekh Ahmad Ad-Dabbas masuk. Jadi gambarannya kaya niku. Jadi yang kepengen tukule sing apik ya kaya niku. Wa taba'a irsyadi. Mulane niku sebab apa? Gurune orang lakoni ya sesuai karo perintah guru. Mengko hasilnya apik bagus. Bagus. Niku kaya niku. Niki bab penjelasan tentang apa sebab muncul wajib. Niki dibahasane boten genah ilmune mantep. Oh wajib ya wis nyontak. Tapi wong sing ngomong ngene macam terjemahane kuwi wajib tok. Beli ngerti rasane wong wajib rahasiane apa beli paham. Sebab orang keluberan sih. Niki koyo niku sing kula raosaken. Ya lagi durung diluberi keluberan guru. Niki kan bisa dimaknane. Bisa diterjemahkan. Ya wajib. Ya wis wong wajib nyong ya yakin melu talqin. Nanging penjelasannya amalia sebab perkembangannya apa orang bisa nerangna. Oh ya niku sebab orang dilakoni. Ya dilakoni kok bisa ngerasakan bisa ngerasakan apa keluberan si guru. Kayak gurune kayak Imam Ghazali. Jadi orang asal-asal. Jadi mengko balik muncul sing mendukung mau kulaturakan dadine wajib mengko berkembang di kira kita. Nah, yen ora wis aja cerita dawa-dawa. Yen durung koyo niku aja cerita dawa-dawa. Namung wau sing peringatan dari Allah Subhanahu wa taala Quran ya. Oleh kula ngucap tapi ngucape niku pun sebab nawe Kanjeng Nabi menurut Gusti Allah kadzab daya abdi bisa metiga gelar jawaban gorok ya niki maksudnya kata menurut Imam Ghazali pengalaman beliau mengamalkan zikir la yumkinul wusul bil ilmi bal bil dzauqi illa bil ta'lim kejaban ilmu bal bil dzauqi ora cukup tapi nganggo roh rasa kaya niku niku rasa. Kecuali ilmu ini
juga prakteknya iku bener. Lah niki lha sing dimaksud Imam Ghazali pitauqid. Ya. Wa tabaddul sifat, efek daripada zikir itu mampu dia mengantarkan wa tabaddul sifat minar rodaili, sifat-sifat sing tercela menjadikan anil fadhail jadi utama. Tutu karep ilmune, semua apapun yang dia akibat oleh zikir, tutu kemampuan ilmu ini ndak. Otomatis Allah kaya nang terus gawe Kanjeng Syekh niku wau ya dipun aturaken pengertian wa idza jadda suluki, ya nalikane teman oleh ngambah dalam ya fi suluki ing dalam ngambah dalan iku wong mau kudu apa wa taba irsyadi syekhi wa amma fi dzikri manut maring guru ya lan himae gede ing dalam oleh zikir keprakteknya kudu kaya itu wa taba irsyadi syekhi itu sebab ngalap apa gelu bera yang ngarang-ngarang dewek ora sebab jalan yang ditempuh guru saya kiti gambarannya kaya ikulah. Jadi yang nyimpang dari petunjuk guru ya orang bakal nemu. Orang bakal nemu. Niku sebab oleh wataba insati wa hamma bidikropi kota. Yang ngawal ya orang bakal keluperan. Walaupun wis lawean tahun talkin. Wong wis lawean tahun talkin dadi mubal ditugasi kon manakib. Monene nyompan ngisi nang kana. Ki berarti ditinjau dari ilmu tidak ada apa-apanya dia. Artinya apa? Tidak mengikuti guru. Ayo nyompan muji sampean. Tidak mengikuti guru. Dan di jemaatnya tidak ada. Dikira kula ngomong langkah apa nek wong dikira. Primen sebab apa? Panjenengan bene mandek kula ngomong mung tak puji. Kemen nyambung ning pengajian nyambung ning awake kita. Sing dilakoni awake kita niku padahal tadi mubalik dia ditugasi untuk manakib dia ngomong yang orang bisa melihatnya baik bisa kayak kue jawabnya mau tidak ada keluberan. Ayo pribadi kulon bene mengkem bene ngomong begini pripun sana nang iki wala tidak mengikuti sebab kaitan ruhnya amalia dianya tidak ada apa-apanya sebab dia tidak akan perhatian buat tabarisati syaihinaka. Manakib yang kita lakukan kan amalia rutin merupakan ibadah ritual yang dilakukan. Kenapa untuk manakib yang perintah itu manakib adalah gurunya? Manakib kita kan jadi primen ban kulo mulane wujudnya ya kayak baik. Anane ini itu. Akhirnya wes ngarang-ngarang. Tersinggung satetek ngotonge. Lah kepriben wong sing ngomong gurune kita pikir diwacakan kula tersinggung terus. Bener betul? Betul panjenengan. Tak boleh sampai tersinggung. Lah kapan yang tersinggung? Guru sing wis dawuh nang kitab niki padha bae karo nyamoto. Balik pengen selamat. Ya angel mawon. Niku nek dikaji niku bisa ngerasakan iya ya. Ya kitab kan petunjuk guru paling kita operasional harian di dalam aktivitas di ilmu niki. Lah bisa nyong domongi guna aja dolanan maksa dolanan malah dilarui dipendeliki sing larui. Ana beli sing dipendeliki. Jangan kan lembarane mendeliki ku ibu. Angel ya. Niki sing kula raosaken proses untuk memahami ini tidak sembarangan. Nah, mulane waktu patulisipan berubah sikap sing yang banget demene nurut hawa susah. Tapi nurut petunjuk guru apa ditentang
terang-terangan ta ora. Jero deh. Wah, niki sebab awit zamane Kanjeng Nabi kejadian niki ora anyar tekan. Sing ganggu-ganggu nang arep Kanjeng Nabi ya ana tapi nang mburi nyepak ya. Tapi biyen wis ora saiki tok. Niki dadine anak istilah wong munafik. Ngandelene Kanjeng Nabi nang arep macam-macam tapi lan apa-apane. Jadi munafik apa jual Kanjeng Nabi belum saiki. Mulane anggere cerita munafik kalau wong ana munafik aja jengkel. Wong jamane Kanjeng Nabi wis kaya niku. Niki lho sing kula raosaken ndak antuk isin. Isin ning awake kula. Sebab barang tak waca sing tak lakoni kula. Tapi kula ya tak paksa salah kenyang anggere kaya iki. Niku lah niki lah yang kepengin bener selamat termasuk mangke niki pun sebat salah sini ilal jannati rombongan para guru dibarengna niku. Nah, dadi wau ngati wae apapun disebut Kanjeng sing ngendikane yen wis kaya niku dadi sebab kula wakan mau ilange penyakit ing ati mangke niki sing ada unsur-unsur ya reget nutupi kebuka nuntune keleban berkah niku alus namanya hijabul hissi alusi ngaling-ngalingi an-nuril qudsi saking nur kang suci dari Allah. Lagi wong ketutup nganggone utek niki tadi kudu dipahami. Nur sing halus primen pan ngobori sakmono cilike sing nganggep ngilangna penyakit loyal maring guru susah anane yang ngagul tok apa tak pikir koyo niku tak pikir-pikir iya ya sing kadang-kadang unsur penyakit sing koyo niku nggo kelakuan kula niki mboten wong liya setan pinter teman ya. Sebab anggar niku kalau pikir ya 44 tahun 2000 64 2000 ya belajar toriko baru kebuka itu berapa? Tidak dekat 20 tahun. Artinya apa didik begitu dandani mesin sing sakmono. Artinya apa? Iya. Nek kula niku dianggap talkin mboten bangga kok. Sedih. Aja salah pengertian, sedih. Dudu pangate kula wonten kuasa. Sebab mau kelingan nentang abah mung ora gitu. Sane ya. Darane pripun sedih. Sebab cara kula dipunobori jerone sing kula ngomong ngamon ya tapi niku asale isin dening niku. Lah kula kan sering ngomong abah eman nemen ning urip. Eman. Dadi cara dadi wong niku lek oleh didik telaten eman. Wah. Niku asale dene kula wetu ngomong kaya niku kula ngerasakan isin. Tapi wau, kula kan sering ngomong total wis ngambiwani, kula kan sering ngomong kaya niku bolak-balik. Wis ora wani-wani maneh-maneh. Lah niki lama niku sampai 20 tahun. Sebarang wis pol-polane pol kapok wis ora. Niku. Lah niku mboten sedelat memerlukan proses. Mulane mugi-mugi pada ngaku taubat salah isin satete kaya baca terus-terus nah orang pak manfaatnya langka salah saya kaya pancila kali ya niku kok kaya niku jadi susah sih niku ya nah yen wis koyo niku wau dadi sebab kebuka mau selamat niki wong termasuk wau dawuh sing pun sebat dawuh Kanjeng Nabi ajibah Rabbuna min qaumin yadukuna ilal jannah termasuk wong sing gandeng nyantel maring murside gurune rombongan ya
Dadi yen wis ora gelem nyantai sing medhot dudu gurune. Sing medhot murid dhewe gelem gabung. Niku. Mulane kudu gandulane sing total. Mulane wa tafa irsyadi syai'i. Yen kepengin jad temenan di makom ketika jad ndadekna makom oleh dikir. Wong taat khidmat bisa dadi sabab nggo oleh wasilah maring guru. Itu dadi sebab meningkat makom yang dikir. Memang kula ngraos iya. Dikir riyen kula nggih mutak lakoni riyadhah apa. Tapi kok klasik si baik telak-telak. Jadi perkara sing dipun maksud ilmu zikir itu menjadikan samproh la bedeniku ulumuddiniyati. Niki kula tak kejar niku. Nah ilmu hikmah juga ada ilmu laduni amaliyahnya, wiridiana. Tapi yang tarekat boten. Ilmu laduni bukan masalah seperti ilmu hikmah. Kayak wong maca men dodole laris primen maca surat Waqiah. Teorine anak, yen nang tarekat laka. Oh ya niku, ki wis paham beli. Insyaallah. Mulane ki wali mesti sewa. Wong nyong dengan sewa to, berarti dodole ora laris kok. Sebab amal tarekat kan musuh. Wong kok aja njaluk wasilah sing liya-liya sih. Sampai diajari kok langsung maring Allah. Men dari wong sugi primen alate dikir wis kaya niku tok. Niku kan. Iya tapi Sulaiman sugi mau pikir tok. Kan kaya niku. Wah, niku lho. Ini gambarannya nek kula panjenengan primen cara dikir sing bener. Lah niku wau manut wa taba irsyadi. Irsyadi syaihi wa amma fi dzikri mengko apa zikir sing bener muhayyad min qalbihi dzulmatul ghaflati ilang petenge ketutupan nurul qudsi aluse buka mbok buka yen wis buka kerasa nyong salah kok kaya kowe tapi yen ora kebuka ya ora aku salah makune bener terus primen to yang kaya kowe ya tak pikir-pikir niku sing kula raosaken kaya niku. Dadi yen kebuka muhayyad min qalbi dzikri sebab kebuka wilayah yang roh petenge maring Allah namine nur qudsinya muka. Nggo ngerti. Waduh jeblek nyong salah masyaallah. Terus. Bukas. Dadi nek ora kerasa jawabe pribadi. Taksi dari kebuka orang kebuka taksi petang ya jadi orang kebuka buat nenten derek nemikilah niki maksudnya kalau kelingan cerita riwayat kula lepas niku wau kula cerita ngobrol koyo wau aja dianggap ngaji ngobrol ya niku lakone dadi nek niki dasar ilmu niki kula trapaken ing awake kula ngoten niku. Lah, sehingga ketika orang belajar zikir teng mriki pun sebab menurut Imam Ghazali min ahli talqini fi dunya qabla fadil waqti. Nah, niki nang bab itu makin muncul Kanjeng Syekh. Oh ya niku. Primen oleh min ahli talqil wal akhdhu ngalape mursyid sing mau ahli talqin niku wong sing rawe ya niku. Sing ahli ruhnya, ahli marifat. Yaitu syekhun sahih wal akhdu an syekhin sahihun. Sing sahih ma'dunun bi ma'rifatillahi ta'ala. Go ma'rifat maring Allah. Kowe wong genah. Oh, kok koyo niku. Jadi sing ki maksud ahli talqin niku fi dunya nang dunya saiki mursyid. Nah, benukan murside ning roh masalah seperti tadi psikolog cerita kena bebli nyambung aja 8 dadi nalkin wong sing keprimen ya kula pikir kula sing rin ya bisa ya kula kendel
sudah amalkan, terima. Mboten tok. Abah kula niku syukur ya waktu niku, tapi abah menekan sirai. Mudah-mudahan Allah membuka niku koyo niku tok. Niku sadere koyo niku kula wau sing wis mandhap para maning-maning gredeg sing macam-macam ora apa maning perbuatan. Gruyek keng ati sing ora cocok mula berusaha supaya hilang kali apa. Apa maning perbuatane wis nolak, wah naudzubillah. Kula pun tekade koyo niku riyen. Ceritanya kan koyo niku. Nah, baru beberapa tahun terus di antara lain tadi proses yang dimaksud min ahli talqin kan mriki. Wow, wong sing ahli nalkin tegese wong sing ditalkin kowe mau dhewek kudu wonge ahli roe ilmune zikire koyo niku. Lah mila pengertian sing kula aturaken niki wau dasare wau nang Quran, dudu asal-asalan. Mulane monggo kita bangkit supaya terbuka hatinya, kepengin mengharapkan arahe wong wis talqin mung siji tok, malah ridho sing dipun karep apa mencapai sa'adatul qudsiyah. Sa'adah niku kebahagiaan yang suci. Aja duitnya akeh dadi kebab laknate aja. Duitnya akeh Gusti Allah tambah demene kaya oleh duitnya akeh Nabi Sulaiman. Dunia akeh Kanjeng Syekh niku Gusti Allah manemen. Moga-moga kaya niku. Aja salah paham. Ya wis duitnya lampah malah gawe musuh Gusti Allah kan langsa ya. Lama sing dipelo. Ya tak pikir-pikir iya. Niku lho. Mulane dengan cara zikir kula panjenengan wau teknisnya mboten enten hal-hal sing sulit agar panjenengan paham. Teman. Nah, insyaallah mugi pengajian-ngajian pinaringan keluberan barokah. Mugi pengajian-ngajian kula ngampun akuni murid Allahumma amin. Taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.